Oktober. Oh nyapa. Orang-orang kok pada punya tenaga ya buat selingkuh ya. Berita akhir-akhir ini tuh loh. Isinya kalau nggak selingkuh, cerai. Selingkuh, cerai. Bu ya hidup tuh yang lurus-lurus aja. Tenaganya disimpen. Kerja. Udah. Sing adem ayem aja. Lah senang nyetempeli ngene. Ora, ya iya. Iki gaweane nyetempeli, Mbak. Ora, sekot toli-toli. Yo. Skontoli-toli. Iki irunge imut ya cilik. Ah bresek. Wah. Ana imak imut yo gari ngomong pesek ngapa? Dadak suwen. Cilik kok lho. Aku ngerti, Mbak. Waduh. Nesu lho. Piye iki nek wis menesu iki kok malah gede apa Pak iki? Ora ya semono kuwi ya padake kresna wae. Irunge cilik. Aku ngerti sebabe ngopo irunge cilik. Apa sebabe? Sebabe drijine cilik. Nek King Kong kae irunge gede, makane mergone drijine gede. Dadi ki pancen citakan driji ta kene iki. Oh, dadi karo citakan driji. Rumangsane iki. Agene sing ngawas ya ana kok kuwi drijine cilik. Apa? Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso kowe. Ayam itu anaknya pitik mana? Pitik ngendok kok. Wah, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendok ya? Pitik ngendok. Aku manae lho nyapu aku malah goblok. Yo, pitik ngendok e. Ya, pitik kuwi endoke akeh. Mudar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing ge ternak horen lho, Mas. Akeh horen ya? Iya lho. Pitik horen endoke akeh. Mudar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho karekan. Pitike sing opo? Ijik ae ta bolak. Hawane kok pengen kentu ae piye iki? Kentua Mas, kentua. Nek musuhe rasa mbok kone ya budal. Pergo apa? Rugi leh sunat. Lah iya. Terus piye iki? Golek bojo. Aku ora iso golek. Golekno ya. Eman-eman kundasmu, eman-eman. Lah iya. Wong kudu kentut dikentukno. Rasa dimpet. Lah piye neh tarah yo kahanan. Rugi kowe, rugi. Lah arep piye meneh? Aku iki eling bentuke, tapi lali rasane. Nek misale aku ndek bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah kathoke suwek kentange metu ra iso ngtuku kathok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur Dadi yen kentang. sewayah-wayah kathoke suwek Kentange metu. iki mandek sik kathoke suwek sik. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Nonton TV karo Mbak Susi. Mimi susu karo maem roti. Aku ngerti yen diapusi, tapi aku etok-etok ra ngerti. Brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora meneng alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewacut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas.
Kok pindah? Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindah. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai entuk dhuwit. Ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lipstik. Lho nek ra ning panggung ra mungkin do nyoro-nyori anune penyanyi ayu-ayu. Bisa ora mungkin. Lah iya kok malah mbok enggati ora malah mbok paske. Enggati kepiye wong aku mapan golek nggon kok. Ya ndang cepet neno. Ora ngawur. Di syuting di streaming bosok kuwi ngawur. Ora urung wedi ta kowe? Wedi karo sapa? Bojomu? Ya ora, wong lanang kuwi iki ndase keluarga. Cilik kaya ngapa modele kaya ngapa kuwi imam keluarga. Wani ora. Berarti ra apa-apa bojomu. Ora apa-apa santai nyapa lho kowe iki. Ngapa? Bang Edan. Piye bojomu nonton apa ora iki? Ora mungkin nonton. Lah sesuk nek Wong kuotane entek kok. sesuk nek diupload bojomu piye keadaane? Lah santai, bojoku ki santen karo kowe santai. Ora mungkin nesu. Soale amore karo penyanyi ngoh ngono kuwi. Yen karo liyane genah padu genah. Yen karo kowe ora. Aku ya wedok lho, Cek. Iya ya ngerti. Kira rumasaku kok. Ngerti yen kowe wedok sing ngomong banci ya sapa lho. Ki wong itu. Wong kok kaya ngono iki lho, Jan. Wis dipangku kuwi sing bener ngono lho. Gelembok dari pacarku. Apa? Jadi pacarmu? Kok gemblung apa? Mboknya wis duwe pacar? Kader pacar be, urung bojokan kowe. Ya wis, kotek bojone aku. Bojo? Lah kok duwe apa ngajak aku bojo? Ya aku sih urung duwe apa-apa. Mulane nyong ngajaki kowe pacaran, malah kowe ngarani nyong gemblung. Lah wong duwe pacar kok ngajaki pacaran? Ya mulane nyong ngarep bojo. Bajang bojo. Wong ora duwe apa-apa pasange aku bojo. Ya mulane nyong ngajaki kowe pacaran. Lah wong duwe pacar? Ya wis dem bojo yo, kowe urung bojo mbok. Lah wong kok bojo karo apa? Ya mulane pacaran gisit. Alhamdulillah bocah kena banget kok. Wong urip bakal mati. Ya, Kamangka wong mati mesti nggawa sangu. sangu. Apa sing digegem wong mati? Sing digegem wong mati ki ibadahe, Salah. sedakoe, Ora iso. gawanane urip ning donya. Salah. Lah apa sing digegem? Sing digegem wong mati wis semut digegem ya mati. Jangkrik digegem ya mati. Wo semut. Jangkrik, laler digegem ya mati. Ora Jangkrik. percaya lho. Heeh. Nek semut gegemen kok mati. Oh iya ya, Pak. Lah awakmu nek iso pinter kaya ngono to, Pak? Lho, aku wong cerdas bedean sing angel pisan le musuh aku. Mara tua kowe musuh aku bedean ngantek minggat to. Nyapa to kok mara tuwa sing Pak minggat? Dhuwur bruku tok ngisor ngowoh. Ben. Lah dhuwur kudungan lho ngisor warungan. Yo ben. Wong tak jamane saiki yo ngono kok. Yo misal ki tak buka warung ki warunganku yo tur kadang yo mampir bareng. Biyen sik seneng sapa warung kae. Lek ndek dhuwitku mesti mampir wong utangmu dik mben kaya urung mbok wae kok. Mulane kuwi ra tau nang warung wedi nek kok tagih. Sopo jenengmu anu Ton Saiton Riari? Ngono iki ontaran-ontaran opo lho kuwi ngono iki katik kok ya glokok. Ya nek utange mbok ikhlasne aku ora gawe untran-untran. Wong lek tau marung, tau mampir, tau ngono ki ora usah kaya ngono. Lek saiki lek ya wis anteng ning omahe lek memang nyumprut danamu kok. Piye? Oleh utang neh ora? Mas aku kok glokok jaran egah aku lek ngono kuwi wis ndak ran glokok jaran. Mak, aku ki mbayangke umpama ora duwe duit blas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak piye to, Mak? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya kari bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho le mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane iki wisan. Piye kowe?
Nyapa iso mbeseng udah ngono tangi turu. Delok to, ra iso ngelumpuk koyo ngono iki. Pirang-pirang dino iki pikiranku ngambyang, mah. Arep ngomong ora wani. Nyapa? Tapi aja nesu ya. Aku arep rabi neh. Rabi neh? Iya, mah. Lah aku rabi neh ora golek senengku dhewe, tapi aku lho ngesakne awakmu. Bendino tandang gawe omah dhewe. Ya nek aku rabi neh kan enek sing ngancani. Beneran ya, engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isah-isah to. Karepku ya ngono lho, Mah. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Oh, bener. Nyapa ora tak omongne gedhe mben e. Tiwas tak empet e. Wis, kapan ya? Ya nek awakmu lila ya ndang to, Mah. Karo sapa wis, karo sapa? Karo rondo etan kae lho. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung kambek resepsine wis aku sing ngurus. Nyapa mikirne gedung barang, sederhana ngono ae lho, Mah. Sidone kapan nek mau anu nglamar? Engko tak terne. Ya aku manut awakmu, Mah. Heeh. Terus oh ya, Nyapa, Mah? nanggap anu. Nanggap palapa. Yo, nanggap palapa. Nyapa dadak nanggap-nanggapan barang iki. Tiwas ngentekne ragat. Saiki mau acaraku yo ya yo. Lho, lah sampean duwe acara to, Mah? Aku yo Mas. Sampai ya arep rabi neh. Maksudnya juga aku gak rabi, aku ada acara sendiri, ben dibarengne ngono lho, piye? Ngono ya ora apa-apa, Mah, pisan gaene ngono. Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, kambek aku mesen batu nisan. Lah sing mbok undang kok ngeri ngono to, Mah? Tinggi ngubur kowe. Lho, kok jaran? Di episan to. Heeh to. Kowe rabi kambek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan tepak tenan. Tiwas aku bungah Mbok ket mau ngomong ora oleh ngono. Manuk cilik ape aneh-aneh kowe ya. Lah manuk cilik kowe ya bebes ngono lho. Kuwi lho gedhekno sik manukmu lho. Kok dadakno tai itu. Mulane aku rabi neh. Engko manuke bendina kan dipakani, ndang gedhi. Ya ngono kuwi lho wong nek dikek ngarep njaluk mburi dipenakne malah mentai. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Aja sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng nih to. Wis enak-enake wi pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Cilit. Wah, nanggung. Ya ya suwe. Ah suwe engko nek nganti sore ra iso mulih. Ya sedengan. Sedengan. Sedengan kurang aku. Ya engko baleni meneh. Bulan bali kok cah rapal. Ki keresmu wis mudan-mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel lho ya. Waduh mongko nggonku rabi kongkong ngene cuk. Aja tok turuti ya Kiai. Aja. Jenenge sapa kuwi? Oh, modot ki. Oh, berarti jenenge senggol modot. Kependel-pendel karo Randa ta? Oh, iki Ndes, mbah piye kok iso kepencot rondo Ndes? Ah, mulane. Nek urung jajal ki ora usah ngenyek. Yoi. Alah rondo. Giliran kenal saiki. Ya bener omonganmu biyen, Ndes. Yo tak kira iki ora kok kaya ngene iki yo, Ndes. Jebule kok penak, Ndes. Pokoke aku moh nek ora karo rondo. Iya, Ndes. Lah, nek wis kenal karo rondo lali awakmu karo gadis. Iya tenan kuwi, Ndes. Mbah enek apane rondo iki? Wong rondo ki akeh vitamine kok. Apa ya ngono ya, Ndes ya? Ora percaya? Ya percaya ora percaya, Ndes, ngono kuwi. Jajalo. Ya ora? Mbok aku digolekne to, Ndes. Sing maning ngene ya, Ndes ya. Ah,